Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Yasin ayat 21 dumugi ayat 31. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Wa ma liya la a'budul ladzi fatarani. Lan ora ana alasan mungguing aku nganti ora nyembah marang Allah kang wus nitahake aku. Wa ilaihi turja'un. Lan mung marang panjenengane Allah sira kabeh dibalekake. Attakhidhu min dunihi alihatan. Sebab opo aku arep nyembah sesembahan sakliyane Allah. Yuridnir rahmanu bidzurrin. Menawa Allah kang Maha Asih ngersakake paring bencana marang aku, la tughni anni syafa'atuhum syai'a. Mesti pitulungane dheweke ora migunani babar pisan tumrape aku. Wala yungkidun. Lan dheweke uga ora bisa nglepasake aku. Inni amantu bi rabbikum. Sak temene inni amantu bi rabbikum fasmaun. Sak temene menawa aku tumindak kaya mangkono, mesti aku ing dalem kesasar kang nyata. Inni idzal lafi dhalalim mubin. Sak temene menawa aku tumindak kaya mangkono, mesti aku ing dalem kesasar kang nyata. Inni amantu bi rabbikum fasmaun. Sak temene aku wis iman marang pangeranira, mongko rungokno pengakuan keimananku. Kilat khulil jannah. Dingendikani marang dheweke mlebu sira ing suwarga. Qala ya laita qaumi ya'lamun. Dheweke wong lanang iku ngucap, saeba becike sekirane kaumku mangerti. Bima ghafara li rabbi. Apa kang nyebabake pangeranku paring ampunan marang aku? Waja'alani minal mukramin. Lan dadi aku klebu golongane wong-wong kang wis dimulyakake. Wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundim minas samai. Lan sakwuse dheweke rasul iku seda, ingsun ora nurunake sawijining kekuatan
yaiku malaikat sangka langit marang kaume. Wa ma kunna mungzilin lan ingsun ora perlu nurunake. In kanat illa sayhatan wahidah ora ana siksa tumrap dheweke kajaba mung swara bledhek sepisan wae. Fa idzahum khamidun mongko saknalika iku dheweke padha mati. Ya hasratan alal ibad saeba gedene getune marang para kawula iku. Ma ya'tihim mir rasulin saben teka sawijining rasul marang dheweke illa kanu bihi yastahzi'un dheweke tansah ngolok-olok. Alam yarau kam ahlakna qablahum minal quruni apa to dheweke ora mangerti saebo akeh umat-umat sadurunge dheweke kang wis ingsun sirnakake. Annahum ilaihim la yarjiun wong-wong kang wis ingsun sirnakake iku ora ana kang bali marang dheweke. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.